umur tambah tua niki tambah sudo, semakin timbul kekurangan rambut, semakin beruban kuping, kurang pendengaran mata, kurang penglihatan, sampai-sampai berjalan sudah menggunakan tongkat bantuan. Kalau sudah demikian, kemana kita akan berjalan? Nopo tasik seneng-seneng dolan ning tempat hiburan? Nopo sampun persiapan manggon wonten kuburan? Bu, bu, sampun siap manggon ning kuburan nggih. Gusti Allah niki ndawuhaken, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah. Aina mata kuno non tinggon wae ana sira kabeh yutenkum bakal nemukum ing sira kabeh walau kungtum senajan ana sira kabeh fi burujim sayyadah ning jero benteng wesi, ning jero gedung sing kuat, ning jero tempat umpetan sing kuat, mesti sampean kabeh iki bakal mati. Sing saiki dadi presiden bakal mlebu kuburan, sing saiki dadi menteri perhutanan bakal mlebu kuburan, sing saiki dadi menteri perikanan kelautan bakal yang mlebu ning kuburan. Apa maning sampean sing sampeyan dina mung Facebookan, YouTubean kuwi mlebu kuburan dingin pisan. Nggih napa nggih. Lah mula mumpung awak kita niki dereng mlebu ning kuburan, Bu. Saben rong adzan langsung gawa sajadah menyang musala nuli berjamaah, aja sungkan aja wegah nderek perintah Gusti lan Rasulillah. Eling-eling kita kabeh iki bakal lunga budal saka omah nuju marang gua, kapan dina lan wektune wis temuka kita kudu budal gak iso sumaya yen sandangi pakaian kang serba putih diring dulur tangga lan bateh lek wis budal terus gak iso mulih senajan ning omah iki ninggal para kekasih dan lebokake marang papan panggonane umah kang peteng nono lampune, umah buntu nono lawange, turu ijen nono kancane. Monggo Mas Fajar. Salatullah salamu ala tahir rasulillah salatullah salamu ala yasin habibillah. Banjur di lebonak marang nggonane ditutup nganggo blabak panjang diuruk nuli disiram kembang para sanak kang padha nyambang padha nangis kaya wong lagi nembang. Kapan sing ngiring iki kak wis padha mungkur banjur ditakoni malaikat kubur tugase takon apa sing mbok kowe tandur kabeh amal apik kecatet kabeh kuwi ketutur. Nek ning donyane nandur bagus e ya bakal panen kebagusane, ning donya nandur ala ya bakal nemu balesane. Apa yang kita tanam akan kita petik. Ora mungkin ning donyane nandur cengkeh kok meh panen wit pelem, kok ora mungkin. Kira-kira ini pun cekap sementen. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.